maksudnya uripmu wis meh maghrib. Pak Mantep kali kula niku pun surup, gitu, pun surup. Ning nek diodot maghribe kali Gusti Allah nggih mboten napa-napa nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah nggih. Tambah. Kanggo sebo mengko sore. Wong Jawa ki ampuh tenan untuk ora kuwe untuk mempersiapkan mati ora ngono kuwi. Dandamana Jlumatana kanggo sebo mengko sore ku sangat simbolik, sangat halus, sangat halus. Terus apa tikus meneh? Lah yang mulane menungso ki rasa sombong wong karo tikus cilik semono wis dadi masalah gede ta. Lah iya wong karo tikus mesti kalah kok menungso niku. Gitu. Mesti kalah karo nyamuk ya kalah, karo laler ya kalah. Laler itu luar biasa, luar biasa. Pogo Bali wae plastung nggo digoreng diuntal. Sapa ngerti malah anu kuwi obat mbuh apa. Kanggo sebo mengko sore. Lho kok syaraté sebo sowan Gusti Allah kok dandamana Jlumatana. Kok dikon ndandomi. Cetha mboten niku Bu? Apa sing didandomi? Dodot ira kumitir bedah ing pinggir. Ngene Bu, saiki ibu-ibu ngadeg upamane ya. Terus bedah mrikine suwek. Terus napa akibate Bu? Nek pakaianmu bedah, misalnya nek bedah niku napa Bu akibate? Salat ora sah, ya toh salat dadi tidak bisa. Ya, apalagi izin ora karo tangga-tangga. Izin apa sebabnya wong ki nek izin apa sebabnya? Karena auratnya kelihatan, gimana? Nah, aurat itu urusan apa? Aurat itu urusan aji, urusan martabat. Nek kowe ra duwe martabat, kowe dadi izin, gimana? Apa sing kira-kira jatuh ke martabat, sing marake melorot ke martabat wong urip? Napa Bu? Niki suwek pakaiane nggih, kudu ditondomi. Nyolong derajate munggah apa mudhun? Napa sebab sakniki koruptor nek ten TV kok malah ngeten-ngeten? Mergo ora ngerti martabat, nggih mboten? Ora ngerti. Mulane iki ajaran luar biasa dandamana Jlumatana kanggo sebo mengko sore. Bangsa Indonesia dan negara Indonesia harus berpikir martabat rakyat, martabat bangsanya. Dadi gawe keputusan arep utang apa arep ngapa kudu njaga martabate bangsa Indonesia. Ngoten nggih Bu nggih. Oke. Sakniki ajeng lagu napa melih? Niki ngatos jam pinten? Niku jenenge Al-Ngragasu Kanu Ifranas Sayatin gitu. Nek Ngragas niku surakoh, bahasa Indonesianya serakah. Ya aja nganti subuh mentang-mentang ra duwe penggawean gitu. Ya aku nek kula pun ben bengi ngeten niki wau dalu niku salamane tok nang Surabaya niku sak jam setengah coba. Salamane tok niku sak jam setengah wau dalu. Dan aku ora masalah, kowe orang pertama sampai orang ke-1000 aku cintai sama persis. Satu cc. Orang mungkin kan dulu aku untuk 100 terus berdudut, orang mungkin aku tetap mesem, aku tetap sayang gue, tetap tak kasih perlakuan yang sama. Wong aku pengen disayang Gusti Allah kok, gitu Mas. Nah aku pengen disayang Gusti Allah, tak sayangi kabeh menungso dan ora tak kurangi, tak turuti Pak Mantep. Orang yang salaman dukep aku, mau bengi iki ana sing anyar. Nek ngaplok wis oke, ngene iki, cak, keplak, pah. Nah, ngene, apa iki? Kedak, tak. Kenapa kok minta dikedak? Karena dia ingin ibaratnya radio kae lho, nek ramuni kae, kok apa kae? Kok ngene ta? Jadi perlu sesuatu yang radikal yang kita lakukan ke dalam diri kita, orang itu radikal namung liya, radikal ke dalam diri kita untuk mengalami perubahan tertentu. Wong kowe buktine handphonemu kadang ora hang ngono kae ya mesti kok deg-deg ngene kita. Ha iya, lah mulane ana sing njaluk aku ketak tak ketak. Aku ora mikir, wong dhek sing njaluk Gusti Allah sing ngongkon, sing tanggung jawab Gusti Allah. Terus ana meneh Pak Mantep sing rada kula niku pekewon niku mangap. Apa iki? Idon.
Lagi ngidoni kan ya kudu sopan to ya. Dadi tak cedhake lagi tak ngono ki langsung ngono kan ya mesake sak rai-raine. Dadi ku tak pikir kuwi kabeh, tak pikir mau bengi ora mangap. Raine didokke Cak Idonono, njaluk gitone raine. Aduh jan bocah-bocah iki penggaweanku kok angel men to ya. Lah kan didelok wong akeh. Kudu tak idoni. Lah nek tak idoni ngono kan ya mambu barang to ya. Manusia itu kan harus bau. Kalau manusia tidak bau, dia tidak butuh minyak wangi. Makanya Rasulullah itu salah satu sunnahnya adalah memakai minyak wangi. Karena hakikatnya menungso kuwi mampu pancen. Kudu nek menungso ora mampu jenenge boneka. Gimana? Itu ya. Jadi Bapak sekalian, mudah-mudahan malam hari ini namanya pengajian. Pengajian ku dudu pengkajian. Nek pengkajian kuwi menganalisa, mempelajari secara intelektual. Nek pengajian itu ngajak ke wong, meningkatkan ajine wong kabeh sing ana ning kene, mulai jenenge pengajian dudu pengkajian. Nek pengkajian iki ning UNS, UMS nika, nek ten mriki ten desa jenenge pengajian. Pulang dari sini insyaallah kita mengerti martabat kita dan aji ning urip munggah. Aku njaluk aji ning urip. Aku njaluk aji ning urip ben musiknya agak berbeda. Sebelum kita mohon Pak Mantep lagi. Pokoknya nggon Jawa-Jawa rasa macam-macam ya Le. Nggih. Derek dawuhe Pak Mantep nggih. Nggih. Jawa kene orang kok ndak kowe di guyu malaikat sapa kuwi. Ono panembahane kok kuwi do ya-yaan kan gitu.
Alhamdulillah. Ini nanti Bapak Bupati, Bapak-bapak yang lain, alangkah indahnya juga nek ono sak-sak lagu melu bareng apa. Setahu sampean sing pinter nyanyi Bapak-bapak sinten nggih? Oh. Saya piye kok ya itu sudah dicintai bener kok. Saya langsung ke sini, saya ndak mikir, aku pikir wong kata itu terus ya karo beliaunya. Aku tahu Pak kali Bupati Bekasi Pak. Ngeten iki kali Ki Kanjeng. Tengah-tengah kula ngomong niku, tengah-tengah Bupati ngomong niku wonten sandal dibandem semua kok. Wut wonten niku. Wah, terus kan keamanan langsung bergerak. Langsung wut ngoten niku bocah sapa sing bandem sandal. Lagi keamanan 2-3 langkah bandem sijine meneh. Dadi handale loro ah. Bandem le. Terus kedua baru Kiai Kanjeng bertindak, langsung kabeh bobit kabeh melayu marani bocahe, bukan untuk memarah sama dia, untuk melindungi dia dimana diantemi karo keamanan akhirnya diseret ke suatu ruangan. Nah baru ditegeskan ngopo dan saya bilang sama Pak Bupati, saya belum pernah bertemu dengan bupati yang mendapat rahmat Allah setinggi ini. Bingung deh, kok rahmat pripun Cak Nun? Loh, sing dibutuhke bupati kuwi lak ngerti atine rakyate. Nggih mboten? Nggih mboten? Isine atimu ki apa Pak Bupati kudu ngerti, kudu ngalami. Lah niku lak isine atine niku wae, sandal niku wae. Nggih mboten? Ya. Lah tadi saya lihat dari awal kabeh do tresno. Orang bandem sandal mergo ora iso tuku sandal, ini dibandemke atene motor dhewe engko baline cekeran gitu. Ning insyaallah saya melihat situasinya sangat kondusif ya Mas Ilo ya. Situasi sangat bagus, rakyat dengan pemimpinnya sangat bagus. Jadi beliau nanti akan nyanyi apa biasanya Mas? Kerinduan. Loh, apa itu ya? Kerinduan lagi nih siapa? Omah Rama. Oke, sip. Terus pokoknya Kiai Kanjeng tolong bisik-bisik seorang itu mengiringi gue. Gitu. Nah, iso nyanyi kerinduan berarti ya ada berpuluh-puluh lagu lainnya pasti bisa juga, ya toh. Dan orang yang dikasih fadilah Allah berupa suara yang bagus, kok orang gelem nyanyi mlebu neraka. Kendai ya toh, kira-kira ya toh. Oke ya Allah, piye Kiai Kanjeng? Ya. Mas, tolong Mam, matur Pak Bupati, dirunding, gue sing ngerti lagu-lagu Melayu jam campur sari, dirunding apa lagunya Pak Bupati manut. Sambil beliau berunding, Mbak Yuli sekalian, untuk melengkapi tadi itu yang jeneng urip, saya ingin jalur Mbak Yuli yang saya satu nomor selawat lagi sambil biar beliau karena Kiai Kanjeng juga tidak lantas mampu membawakan semua nomor ya. Jadi kan mereka punya banyak sekali stoknya, tapi ya tetap ono sing dhek ora iso barang. Menungso nek iso kabeh berarti ya malaikat kan itu. Lagi mereka bertahan jadi manusia. Mbak Yuli monggo Mbak Yuli. Ya, lagu biasanya terserah. Aku takon harap selawatan apa lagu Melayu? Apa dangdut? Selawat siji meneh ya. Oke Mbak Yuli nyun sewu. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullahi alaik. Mangke sareng-sareng nggih.
Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullahi alaik. Monggo bapak-bapak Kiai Kanjeng. Bapak Ibu dari tadi ikut terus berarti bisa loh. Ye, monggo yang lainnya sama-sama ye. Salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullahi alaik. Monggo musik pelan. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul Ya Habib salawatullahi alaik, salawatullahi alaik, salawatullahi alaik. Sallu ala Nabi Muhammad. Oke, nanti kita akan tanya jawab. Boleh tanyanya kepada siapa saja yang hadir, tidak harus kepada saya. Ada Pak Bupati, mumpung beliau di sini, ada dari Kapolres. Nek ono masalah-masalah di masyarakat harap disambatke, bisa dikemukakan. Sekarang ini sebelum tanya jawab, saya serahkan sepenuhnya kepada Pak Bupati. Monggo didhawuhi Kiai Kanjeng ajeng